kasih kembali sayang. Cerit. Ayo Jen. Seprene gonku nganteni janji Lagi janji prasetyane ati sakno nono nang kadung tresno mring sliramu dowo bagus ra eling dina lan wektu agak banjar. Ayo Kak. katon ra bisa ilang saya suwe saya ra karuan senadyan mung tansah anggadang aku samar yen sliramu ra kelingan wong bagus tak anti-anti do bicara semoyo bae aku tresno karo kowe Asik ewe aku Jen. tekane yatimu Ya, terus? saya gawe loro iku ora Sapa ki? Lencit. prayoga Asik. aku ora bakal mundur aku ora bakal layu yen durung nyanding sliramu Bakal cobangi. ukurane tresno tutu bondo nanging lungite ngasmara Yo, buat Mas Omek yang ada di Malaysia. Sehat-sehat Mas. Iki lo tak kirimi gedeng teko Anggun Wijaya. Ah, ah. Ah, ah. Ah, ah. Ah, ah. Ah, ah. Aduh deh. aduh deh Ai, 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 ai. Seprene nggonoku ngenteni janji Sawer, sawer. janji prasetyane ati Oslo, Oslo. kadung tresno mring sliramu dumung bagus rene lan wektu Amosa. Ger balik. ati katon ra bisa ilang saya suwe saya ora karuan Asik. senadyan wonten anggadang aku samar mring sliramu ra kelingan wong bagus tak anti-anti Yo, Jen, hati-hati, yo. pikir semoyo wae Agak semoyo ki urung waktu karo kowe Aduh Jen. tekening atimu Terus? saya gawe loro iku ra prayoga Mereh Jen, mereh. aku ora bakal mundur Oslo, aku Oslo, ora Oslo, bakal Oslo. mlayu Ah, ah. Jos. Dah segere. ukurane Cerit, tresno ayo cerit. tutup bondo nanging lungiteng asmara Oke, Mas Sukri. Iya. Bersama dengan Ning Mustiati. Langsung aja bintang tamu kita sesuai permintaan oleh Gok Sam
aku nih gak Sri Asih gak. Nah, ini kami hadirkan di hadapan panjenengan. Ini Soger pol pokoknya. luar biasa. Meskipun mari kena musibah tapi tetap seger. Demi siapa? Demi siapa niki? Demi Goksan nggih. Demi Goksan. Alhamdulillah niki radi dingklang niki nggih. Lagi pemulihan Bu, alhamdulillah bisa hadir ya Bu ya. Terima kasih atas doa-doanya semuanya yang masih sayang kalian kula nggih. Iya. Nah, inilah kehadiran Ning Sri Asih bersama Ning Mustiati. Kami juga masih banyak peragawan-peragawati yang cantik jelita yang kini juga kita langsungkan. Inilah Ning Dian Kirana bersama Ning Selvia. Nah, ini Ning Dian Kirana bersama Ning Selvia. Iya toh, larang gak dijogetno rugi toh. Iya. Memenuhi. Kesusu nek manggil iki, Mang. Joget Memenuhi. sik. Monggo, ayo joget. Nggih. Selanjutnya juga masih dua peragawan-peragawati kami, yaitu yang kini bersama kita. Beliau adalah seorang pendidik atau guru yang mengajar di SMP Negeri 1 Sukorame. Inilah bersama Ning Ria dan Ning Selvia atau Ning Olivia. Nah, Ning Olivia ini masih duduk di bangku sekolah. Dia masih menuntut ilmu yang ada di Universitas Surabaya.
Oke, ini aja juga langsung dilajengakan oleh Ning Sriase bersama Ning Mustiati untuk tembang-tembang Camber Sarinya. Monggo, napa? Yo, pokoknya perahu layar langsung dipeleroki ya. Asik.
Niki sebagai penghormatan. Ayo Bu, goyang Bu, sini Bu. Ya. Iya. Digoyang masih barengan Anggun Wijaya Jasutri. Asik. Goyang dong. Ayo. Eh, Munduk kerja lo iki. Ayo Bu, maju Bu. Ayo Biar buat. kelihatan. Ayo. Cintaku hanya kamu. Yo buat Pak Kades Super Banjar. Bapak Wariso. Sing dalu Pak Kades. Rinduku hanya kamu. Rindu hangat, hangat kuku. Ya. Asik, masih bersama Anggun Wijaya. Bila berbuat hanya sekali, ya itulah cintaku.
matur suwun. Iya iki. Inilah pusat vitamin C. Ya. Ayo gulu pedot. Mesti senengane cak gerak ngono. Anu di kendangnya jambel tetek to di diaboni. Ono kono. Oke, ya wis. Oke dadi satu. Yo tambal ban gulu pedot. Ya buat Mbak Yanti Cepolo. Dan juga salam buat Mas Omek yang ada di Malaysia, Pak Eminan. Yang di Kendung, Jawa Tengah. Ayo Bu, goyang sini Bu. Salam dari Mbak Yanti. Surakan Pop Es Cappuccino. Kedua Bojonegoro. Kang Sukri. Ya primo. Iki gendinggi ya diaturaken dateng Pak Sus Musman kalian Pak Sih Bawarjo. Oke. Yang baik pun hadir bersama kita. Ya Cik. Aduh, waktu cilik
vitamin C tok nok Iya Gunung Rejo. sudah, terima kasih. Jembar. Yuk digoyang lagi Mas barengan Anggun Wijaya. Heri Wijaya juga. Kerja bareng dengan Yo, buat bapak ibunya monggo munung pane mbahku kok. Siapa toro katri Iya Cak Kri. Omong eleng mamane ing ati Dekri. Iya Mas. Setiaku bisa aduweni marang yang sulasmi. Rasa Resto Anggepi. Joget kriase piye Tato bak Berdeti saksi. Udayane kata balenjani. Janji sepoyo mukti sepoyo pati. Wong ayu tresna mungkin arya tama susatro ning atimu. Wong bagus Iso piye wayu? no rasa atiku. Tetep kok. Tresnaku tulus jroning kalbu. Senadyan nyaro ibanyu segara sumbawa kanca tereret wenang. Senadyan nyawa ocat saka raka yen wis tresna ora bisa dipisah. Asik. Digoyang lagi. Mas Diki Effendi. Yo tampakkan wajahmu Mas Diki. Siapa toro ratri mong eleng manis ati setiaku bisa aduweni barat sang sulasmi. Rasa tresna
kasih. Wijaya, Dian Gerandong. Wijaya, Anggun. Masih Mang Sutono. Heri, Wijaya, Heri, Wijaya, DS, DS Multimedia. Mungkin aku terlalu sayang, aku terlalu sayang nganti ra krasa dilarani. Pancen aku iku salah, terlalu Asik. percaya mbok nyawang rupa. Saiki aku wis sadar, terlalu goblok mencintaimu. Goyang sampai esok. Yo. Ruka ente-entean, kelangan kowe sing paling tak sayang. Pondoku melayang nganti gegegan ngarani. Rawit Kak Wasowo. Tulusku mengkudu belahan, tak mencintaimu gawe aku. Senenge Rawit. Rawit lali semongkone. Persis semongko lanangan. Yo. Rungkat ente-entean, kelangan kowe sing paling tak sayang. Pondoku melayang teko tenan, tangis-tangisan. Rungkat ente-entean, tresno tulusku mung tinggo dolanan. Stop mencintaimu gawe aku ngalu. Jos, jos, jos. Ibu. Kusuma Wijaya, Mas. Mbok menawi kersa nyanyi ki ambak monggo Bu. Baik nyanyi Bu. Mantun Kusuma Monggo, Wijaya. Nyanyi. Yes. Oke. Yes. Oke. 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 DS Multimedia. Jember. Vitamin C. Oke. Jember. Oke. DS. Oke. Lungi
terima kasih. Niki enten pamundutan kalau ibu-ibu nyawer nyuwun ke Yo, Anggun Wijaya, Ayo digoyang lagi Pak Eri Bos. Wijaya, Digoyang bersama Anggun Wijaya. DS Oki Multimedia. Heri Wijaya juga. Oke. Ada Neng Triase. Ada Remus. Kelamun weruh sliramu. Asik. Boten iki anane tanjamu. Asik. Rasa tresna kang pandem. Sareng mikir ati rapi so dendam. Atuh Cik. Kaya tanah bisa ngucati Sampai wancing tansah andu dekati Nanging aku wedi bloko Pungkasane temahan loro tresno Loh. Ah, Sabar sih, Sik, sabar sik. kan sih. Ayo, munung kok dilawan. Aduh Cik. Ula sawah sapa ngendut Depan omah atiku wis kepelo Asik. Sepuh pungah rasaku Lamun bisa cacakatan sliramu Yo dilanjut loro ati dua. Ayo Neng Yuli Lorati 2. Yo. Ayo Cik, loro ati dua. Yo, lagu kami tujukan kepada Bapak Kepala Desa Sumber Banjar, Bapak Wariso. Mat malam Pak Kades Sumber Banjar, Bapak Wariso. Loro ati, loro. Ah, ah. Kurang apa Iso, Cik. aku iki dadi wanita Loh, temen tong, kurang apa? Jan, nang ini lu kurang apa? Gone tresno Ayo, ning jangan ini. nyatane Iya, Cik. siramu
luar biasa. Terus pun ini tetap di jalur yang sama ya. Kalau Mas Komeng yang punya Malaysia malam juga Mbak Yanti Ceplong akan buat Pop es Cappuccino Sungdalu. Pak Rena Kampang goyang Ren. Orang kerasan orang kerasan keluyuran ambole ising kok sayang sayang mubeng-mubeng mitir anggon ku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi menghemat yen nganti yo kandhaya tak sawah mejone nyepah kekancenan tak rintik sapa kandhawang sering ngoce dheweke ngalih benjokan Otre wilange tak mikmu tek kabeh aja ngece padha kondingan gawe atiku kome sleret miren tak sawang tambah manise bunga yen lakon gandeng sirene ora gampang ati jandolian yen si poda aku ati keberatan Narendra atiku tansaya tentrem sajenani serikat bulu tempendo ayo jangan yuk ayo ya goyang lagi asik ning ngendi ngono ku goleki bunga putih kepengin ketemu senajan ada tak parani mung nuruti karepe ngati sakno balik maneh bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku koyo sumendel atiku tumetes nelasi pipiku yen pancene wis ra tresno mbok yo kandha sing apik
niki tembang terakhir. Monggo niki kalau jangan kenangke pelawak terus dadi mboten menangake atur dilajengaken tembang-tembang campur sariman. Tinggal katresnan. Ninggal katresnan. nangis sajroning batinku nalika sliramu
Demikianlah tadi tari remo gaya pria kalajengaken tembang-tembang campursari yang akan dibawa, yang sudah dibawakan oleh Ning Sriasih bersama kawan-kawan. Adicara salajengipun monggo kita dherekaken inggih menika panggung komedi kala tawa, yaitu pelawak dari keluarga besar Anggun Wijaya, dan nanti setelah acara pelawak juga ada tembang-tembang campursari. Nah hadirin, yuk kita saksikan bersama tembang pamungkas Jawa Timur, inilah Cak Subur Pribadi.